Subscribe. Aku nak ngevlog dong kamu. Berarti kini bagus sok soto, ger. Sesuatu rumi ya. Jajan ngevlog keran. Ya, oleh lah. Ya karam. Ini bagus apa aslinya? Mbak aku. Oh iya? Tutup kowe. Tutup. Ngapain aku? Yo, sing dipijat abangnya mau. Apa? Nek ngrekame sing dipijat abang meneh. Kok ngandani? Kepencet voice. Oh lah, power sing mbumarai uripe kepencet kok goblok. Ya lalak kanggo tong sesuwi. Mas aku dhisik aku. Kanggo tong sesuwi sampe bingung. Ora le, aku dhisik to. Kanggo HP le nunggu kae lho. Tak kei tong sesuwi to. Tong sesuwi ning dhisik awan yen jangan-jangan opo sih alay lho. Nah, videone Candi Prambanan diguyonke londo. Mas kabeh opo sing bima? Ame lho. Ya iso. Terus kau ingin jangan lupa cuy subscribe, like, and comment nuku ya. Enggak. Kira-kira gitu. Kau kau sudah video ni agar link gitu. Di. Link lo. Kirim ke aku ya. Ini siapa lagi? Angger. Kirim ke aku tak guna intro guna aku ya. Kamu. Rawa kirim-kirim aku. Ya weh aku di. Kosong. Tak itu ragur. Ora apa-apa. Iki meleki duwe lagi ae. Awe arek kok. Oleh. Oleh karo aku. Oh, jenenge. Oleh. Yo. Oleh nyantai bae karo aku. Engko videone kono kowe bareng kok ya mlebu YouTube kok. 0857. Samane ping 3. Papat-papat. Siji. Kok ora dadi papat-papat. Papat-papat. Siji papat nul. Mas, disini elek, Mas. Hah? Oke, cuy, cukup sekian saya. Ini lho, foto ini dipijat ini lho. Cici. Loro. Oh, foto. Oke, banget. Oke, banget. Video. Oke, banget. Ya. Ya, foto lho, foto ini lho. Ya. Ini video. Bensin hat utaknya pong. Wah, mantap. Jatuhin lo. Ke tutorial lo apa nak ngono kuwi? Sambil moto juga bisa. Nah, ini. Nah, bisa juga.